Kula panjenenganku sering terkecoh dianggep wong sugih niku wong apik. Kuwi kok sugih? Ya wong apik kok. Dianggep wong melarat kuwi wong elek. Kuwi kok melarat? Pancene wong ra genah. Ana sing model ngoten niku, Mbak. Kula ne omah samanku kok sugih banget ngono, Mbak. Omahe kaya omahe pejabat tinggi, gek mobile pira wae jejer-jejer. Ya pantes sugih kuwi ngono ahli wiridan. Ora telat-telat leh wiridan wong sak ketokku ku yo ngumetke tasbih terus wer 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 wer. Padahal sing diwaca ya mok Sumiati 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 Sulastri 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 Sundari Sundari Sularse Sunda. Ora wiridan wong ngapalke jenenge rondo sak kecamatan. Lah kidule mah sampeyan gang telung omah kuwi kok meluwarat to, Mbak? Pancen kuwi wong kuwalat kok. Ngoten niku mboten bener. Sugih melarat niku pawaan, potongan. Tunggale pawakane awak. Wong iku ana sing pawaan lemu, ana sing pawaan kuru, ana sing pawaan sugih, ana sing pawaan melarat. Zaman saut ana sing pawaan lemu, ana sing pawaan kuru. Wong lek pancen pawaan kuru mangan akeh ya panggah kuru, paling-paling ya cuma atos ngono ae. Lah yen pancen pawaan lemu senajan ora pati mangan mangane mung sithik ya panggah lemu, mergo pancen pawaan lemu. Sugih melarat kuwi wis ukuran. Gusti Allah ngertos ukurane kula panjenengan. Anwar Zahid ukurane diparingi bondo donya sak pira. Lah terus panjenengan ki ukurane diparingi bondo donya sak pira. Wis dipaske karo Gusti Allah. Mula kula jenengan mboten angsal protes, mboten angsal ngersula. Tunggale ukuran kopiah sirahe wong enggak padha, Pak. Ana wong lanang sirahe ukuran kopiah nomor 7, ana wong lanang ku sirahe ukuran kopiah nomor 12. Lah nek pancen ukurane sirah kuwi kopiah nomor 12, pase nggih tinggoni nomor 12 niku. Ukuran sirah kopiah nomor 7 ya pase tinggoni nomor 7. Lha wong sirah ukuran nomor 7 kok tinggoni kopiah nomor 12. Niki nganggone kaya disumpeli sempat. Apa maneh kopiahe mestine ukuran nomor 12 sing dienggo nomor 7. Ya mek nyengangi nang dhuwur ngono kok. Ya tunggale ukuran BH barang kuwi. Ana wong wedok iki BH ukuran nomor 32. Ana sing nomor 46. Ukuran 32 pase ya dinggoni BH nomor 32 kuwi. Lah ukurane 46 ya pase nganggo nomor 46. BH ukuran nomor 32 dinggoni nomor 46. Mbeloder kewer-kewer kok. Apa maneh ukurane mestine nomor 46 nah dinggoni nomor 32. Ya ketutupan pentile tok. Lho kula samanku sering terkecoh dipikir wong sugih iki mergo apik, wong melarat iki mergo elek. Mboten. Sehingga acap kali terjadi di masyarakat kita, wong sugih dianggap apik, akhirnya dimulyak-mulyake, dihormat-hormati. Wong melarat dianggap elek, akhirnya diremeh-remehke, kadang diece. Halo. Sampai dados ukuran standar kesuksesan. Ten mriki ukurane wong sukses niku mergo agama apa mergo donya? Banterono jujur. Ukurane wong sukses niku rata-rata masyarakat nilaine saking agama napa saking donya? Wong dianggap berhasil kuwi mergo prestasi ibadahe apa mergo sugihe? Ten pundi-pundi ngoten kok. Nyambut gawe nembe 2,5 tahun. Nah wis ora karuan donyane ngoten niku kabeh lak ngarani wong kae jan sukses tenan. Peh. Kena wong Tulungagung tambahi peh. Jan sukses tenan wong kae. Lagi 2,5 tahun wis mblegedhu ngono kuwi sugih.
Perusahaane wae 8, mobile kinyis-kinyis kabeh padahal lagi 2 tahun setengah kabeh ngarani sukses. Jovi ana wong saya suwe saya sregep ibadahe, saya rajin salat jamaahe, saya tuwa saya keparek dateng Gusti Allah, rutin lah jamaah ten masjid. Napa wonten sing nganggep sukses? Wong kae lo jian sukses tenan. Beh. Udan ra karuan yo panggah nyang masjid salat jamaah, sukses uripe mbae kae. Ora ono, malah dirasani karo wong Banjarrejo. Mbae jamaah terus ora mulih-mulih teko masjid kae ya wis krasa nek arep mati kok kae. Mbuh kok ngono. Biyen lho Bu, biyen. Wong milih mantu niku sing digawe ukuran ditakokke kuwi keluargane piye. Kelakuane piye. Akhlake kuwi piye. Agamane piye. Ngajine nondi. Wis khatam kitab pira sing muruk kiai sapa. Tapi niku biyen wis lawas paling sampeyan urung lahir. Lawas biyen lawas biyen sampeyan urung lahir kok. Nek saniki duwe anak wedok dilamar ngoten niku sing diurus ya kerjane nondi, bayarane, kendaraane, Banjarrejo dilawan. Jajal kok ngenyek. Sampeyan umpama duwe anak perawan, dilamar bocah lanang loro, padha baguse. Sing siji bocahe sugih ning ora salat. Sijine khusyuk nek salat tapi melarat. Zaman pilih sing ndi? Nek kuwi cangkeme sapa sing jawab kuwi? Kok ngomong ngenyaki lho cangkeme sapa mau sing jawab? Lah iya gak wong Banjarrejo. Kula seh kelingan nate disambati kalih ibu-ibu, Gus nyuwun tulung Gus anak kula jenengan tuturi. Wonten napa to Bu? Mbuh kula niku pun pegel mikir anak kula niku. Wonten napa? Dilamar kalep kula ken purun tapi anak kula lo panggah mboten purun. Lah kenging napa kok mboten purun? Lah nggih lak niku sing kula bingung padahal bocah ya bagus. Ya wis kerja, wis mapan. Ya sugih. Mobile iki lho Avanza. Sing paling gres kuwi lho Gus. Lah nggih ngoten kok mboten purun to anake sampeyan. Lah niku pancen anak kula niku pekok kok. Pekok. Ya bocahe kaya ngono ya ming ora salat ngono lho Gus bocahe. Karepku tak kongkon gelem to wong salat ya iso ambek mlaku kok. Aku yang batin no salat kok ambek mlaku ki lho modele piye? Kuwi manut mazhab sapa? Wong sing ora ambek mlaku rong karuan ketrima nang salat ambek mlaku. Nek kuwi sing pekoki jane anake apa ibuke? Kelakuanmu ya ngono kuwi modele. Para ibu-ibu ingkang sami pekok. Aja ngono to. Nyatane sampean modele ya ngono kok aku ora oleh ngono. Anane aku ngono ki mergo sampeyan ngono. Aku kan terserah kamu. Lho saniki ten pundi-pundi ngoten kok. Padahal Kanjeng Nabi niku ngancam lho. Sapa wonge mulyake wong sugih, hormat karo wong sugih mergo donyane, mergo sugihe, zahaba sulusadini, hilang 2/3 agamanya. 2/3 agamanya hilang. Yen mulyake wong sugih mergo kesugihane, mergo donyane, karena harta bendanya. Apa ora entuk mulyake wong sugih? Entuk, ning ora mergo donyane, ora mergo sugihe. Mungkin mergo wonge sugih ning alim.
Dimulyake dudu mergo sugihe ning mergo ilmune utawa akhlake sae. Dadi leh mulyake mboten mergo donyane, mboten mergo sugihe ning mergo akhlake utawa wonge lomo ahli sedekah. Leh mulyake ora mergo donyane ning mergo ahli sedekahe. Allahumma sholli ala Muhammad.